pira suwene anggonku goleki akhire nemoni ati sing nyocoki ketemu sliramu rasane genep uripku mergo sliramu sing gawa ayami atiku ana liyane sing luwih ngerteni ra ana liyane sing bisa ngenteni amung sliramu sing gawe ayam atiku iso nerimo kurangi aku. Matur suwun wis gelem ngancani aku selalu ana ning susah senengku tulus